Bismillahirrahmanirrahim. Wa hifdzuddin utawi jaga agama sumanafsin jaga jiwamu, malin jaga donyamu, nasabin jaga nasamu iki nadzoman. Maknane anut kula mon. Wa hifdzuddin utawi jaga agama sumanafsin hifdzu nafsin jaga nyawamu. Nyawamu mesti tok lho jaga. Malin jaga donyamu nek donya ya jaga. Nasabin jaga nasabmu nek bapak mbok ya apal. Piye-piye masuk bapakmu ra jelas layu tetep barokah bapakmu kowe di bapak ora anak zina. Aku kecewa ke sana Karmin, gagah di bapak. Nak lahir di bapak, lahirin terminal di bapak. Bingung kocok kok. Lumayan gagah dia apa? Bapak kocok kok ora tau bangga mbek bapak ya. Rumangsamu ketok sira bangga mbek bapakmu. Bapakmu ya ora bangga mbek kowe. Malah panjang no. Kowe udah bangga wis Karmin bapakku gagah di bapak. Anakmu ya bapakmu ya gagah. Aku dah anak wis goblok lah bangga. Nah aku ra anak malah gabuk, malah susah. Jika ada anak goblok ora tau munggah, gagah duwe anak. Wah, ora gabung. Anak yo bangga duwe bapak. Paling gak kena gue jupuk rapot. Gak penting sempurna yo, gak penting. Nang donya ben sempurna, sing wajib sempurna namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora nabi kok kepen apa? Sempurna. Bapak asal bapak, prestasi yo asal urip ngono kok ribet. Kok sing wajib sempurna namung para nabi. Sangi sore iku para ulama, para wali. Senak ora kelompok iku wis ben sak urip-uripe wae. Urip-urip. Ribet ae iku seneng. Wong karo wong biasa ben sempurna, blok goblok. Aneh-aneh. Kepengin tok wis menyiksa wae. Wa miswa. Kula kecelok wong alim ora diselera kok. Kowe sing goblok diselera. Aneh-aneh. Wa mislu hadis padane kabeh aklon yo jaga akalmu lho wis pas-pasan dijogo nganti stres ala ribet. Nak jadab berapa apa nek edan ribet kan dijogo apa akalu wae turu ya turu paham ya. Terus sesuai urip ya urip wae bungok-bungok penting jaga akal apa? Jaga akal. Bang ngempet malah ribet. Wae ridon jaga harga diri. Ora iku ora penting wis rada harga diri dijogo apane. Ambiung. Wah aku iku harga diri. Wong goblok utang akeh iku seradi harga diri. Wong roh sing nagih mlayu harga diri iki. Serasa dijogo wis bar apa? Wis bar anggape ceritane wis selesai. La wa hifdzuddin summa nafsin iku qad wajib teman-teman wajib wa hifdzuddin. Dadi jaga agama, jaga jiwa, jaga donya nak duwe iku kabeh wajib. Oh, wajib wae. Ora usah wajib harus dijaga lho nek ana sing dijaga. Waman disapane wong limaklumin maring barang sing dingerteni daruratan klan pasti iku kok jahada. Mestine iku waman disapane wong jahada kula waca nasare. Waman disapane wong jahada iku ingkar sapa man limaklumin maring barang sing maklum daruratan klan mesti. Sesuatu yang sudah harusnya diketahui kaya wajib salat itu sesuatu yang sudah harus diketahui. Jadi maklumun minaddin bid darurat. Min dini nasang agama kita iku yuk talu den pateni sapa man. Kufron hale berstatus kafir, laisa ora ono apa kotu iku haddan berstatus had. Laisa ora ono apa kotu iku haddan berstatus had. Jadi ada orang mengingkari sesuatu sing maklumun minaddini bid darurat, itu kalau dia mati statusnya mati kafir. Misalnya ono wong kok mati dalam keadaan nganggep zina iku halal. Ono wong mati dalam keadaan meyakini salatku gak wajib, maka matinya dia berstatus kufron. Kecuali kalau dia ditanya, sholat wajib atau ora? Ya wajib. Kowe ora tahu sholat, aras-arasen. Ini masih fasik, apa? Karena tidak merubah hukumnya Allah. Tapi nak darani sholat ra wajib, zina halal, itu jenenge ngerubah hukumnya Allah. Tapi nak ana wong zina tapi yakin haram, iku mau fasik. Tapi ndekne ora ngerubah hukumnya Allah. Beda kan? Ngerubah hukumnya Allah mbek gak nglakoni iku beda. Kowe mangkel di misalnya contoh gampang ini analogi ini. Kowe iku raja utawa pemimpin terus rakyat mbok celuk. Cung iki jenenge banyu. Ya manfaate diombe. Lah baleni iki cung jenenge banyu manfaate diminum. Terus rakyat muni ngene, "Mboten Pak Raja, iku jenenge geni." Mangkelno ta ora? Karena ini ngerubah inti status apa? Inti status. Kowe wis bener-bener. Tapi nak mbok arani, "Nggih Pak Raja iku jenenge banyu." Tapi kula mboten purun ngombe. Ya itu hanya mengabaikan manfaatnya banyu, tapi dekne tetep darani banyu. Nah padha Allah darani salat iku wajib. Jebule ana wong darani gak wajib. Itu merubah status bil kulliyah, merubah status tapi kalau dia sekedar gak salat tapi yakin iku salat iku wajib, iku namanya hanya balelo apa? Balelo. Beda kan? Soale orang Indonesia ketemu Pak Jokowi, "Ke wong di Amerika, Pak?" Lah terus piye?
Lah kok manggon Indonesia? Aku pokoke wong Amerika, KTP ku Amerika. Iku kan mangkel wong kan ngrubah status. Tapi nak muni takok kowe wong ndi wong Indonesia? Wong Indonesia, Pak. Presiden sapa? Jenengan. Lah kok ora nurut aku? Wah, aku iku mulai lahir iku modele ra nurutan, Pak. Wah, iku mau fasek tok, apa? Fasek tok. Ya misalnya kayak ketemu tanggamu, kowe roh nak aku kiai ngertos, Pak. Lah kok ora nurut aku? Mun biasa kalau mboten nurut biasa, tapi kalau ngertos nak jenengan kiai. Ya iku beda, tapi nak terus ora roh blas. Aku sapa? Ya manusa kados kula. Kiai to, blas mboten. Kan wis mangkel kan. Nah, ini beda, makanya murtakibul kabiro sing nglakoni dosa gede, asal yakin itu dosa, iku jek urung kafir, mok fasik, napa? Tapi kalau mungkiri nak zina iku apa? Haram, terus dia meyakini iku halal, iku malah kafir. Senajan to ora zina. Senajan to? Lawa misuha dalan Gus padane kafir mante wong nafakang nafekno sapa man, ngingkari sapa man di musmain maring barang semusma ale awis tabah utawa ngolehna sapa man kazina kaya dene dosa zina. Ana wong kok berkeyakinan zina iku halal. Lah iku berarti kafir karena merubah status. Merubah apa? Status. Faltas mak mongko ngrungokno sira. Wa wajibun lan wa iku wajib nasbu imamin utawi ngangkat imam adlen kang adil. Wa wajibun lan wajib nasbu imam ngangkat imam adlen kang adil. Dadene kubar mukodam yang salus. Bisar iklan syarak. Fa'lam kau ngerti ya sira la humil akli ora kok kelan hukum akal. Jadi orang itu wajib terlibat dalam nasbul imam. Lan nek ana pemilihan presiden atau bupati atau gubernur wajib milih. Lah nek ora ana sing saleh ya milih sing aqallu dararon apa aqallu dararon. Misale kowe ning NTT kandidat kok kafir kabeh, ya milih sing aqallu dararon bil muslimin apa aqallu dararon bil muslimin tapi tetap wajib milih. Jadi misalnya ngene ya ning NTT misalnya calon gubernur kok kafir kabeh utawa non muslim kabeh. Iki ortodok. Orientasine gedhekno gereja. Sing iki Kristen sekuler. Ora roh gereja, pokoke rohe sama-sama bangsa Indonesia. Wong Islam wajib milih sing iki. Karena dia tidak punya fanatisme pada agamanya. Paham ya? Berarti ini aqallu dararon bil muslimin karena tidak punya orientasi membesarkan Kristen. Paham ya? Atau sama-sama fasik, iki dosane mateni wong. Paham ya? Iki dosane mau ning klub, ning klub malam. Lah dosa ning klub malam urusane dhewe, tapi nak mateni wong kriminalnya lebih tinggi. Paham ya? Jadi misalnya bodoh-bodoh fasik, kita milih sing aqallu dararon apa? Aqallu dararon. Jadi misalnya ning Amerika, gue jadi warga Amerika. Presiden sitoke terkenal Islamfobia, sangat benci Islam. Sing sitok sangat liberal. Ora peduli Kristen, Islam, Yahudi padha kabeh. Wong dekne ora tau ngaji, ora tau fanatik gereja, ya kita harus milih ini. Karena lebih tidak ya karena tidak punya orientasi apa-apa. Paham ya? Jadi kemana milih itu tetap wajib. Kadang-kadang wong-wong sing ora tau ngaji kon, wah nak fase kabeh piye? Berarti ngajine rong khatam, fase kabeh milih sing aqalli dararon apa aqallah dararon apa aqallah dararon. Ya kan otomatis kan? Napa? Otomatis. Ya misalnya ngene lah. Kowe iku dhe anak wedok, ana supir fasik. Fasik iku tukang tombok togel. Sing sitok nyuwun sewu fasike iku merkosa. Ya padha-padha ora ono pilihan ya milih bis sing tukang tombo. Karena ora ono kaitane mbek pemerkosaan. Ngono kan otomatis milih sing aqallah dararon. Ya jadi kalau sama-sama fasik milih yang madharatnya paling minimal. Ngono kok ora barbar. Mulane wong ojo kuper to. Tetep mikir. Islam itu selalu menyediakan jawaban. Mau karena dalam kaidah fikih jika ada dua mafsadah kumpul maka milih akhaffuhuma dororon paling madorote paling minimal. Tetap ada pilihan. Bukan terus kayak tadi kita kan mungkin sebagian saudara kita hidup di NTT. Kan mungkin semua kandidat bupatinya non muslim atau hidup di Papua, mungkin semua kandidatnya non muslim. Kan enggak punya pilihan. Terus gak milih ya keliru, tetap harus milih. Tapi milih sing aqallah dororon. Kan kalau aksara naf'an kan gak mungkin wong padha-padha ngono kan. Milih apa? Aqallah dororon. Fale samong ora ana apa nasbul imam ruknan iku termasuk rukun yuk takodu kang den yakini apa nasbul imam fitine dalam agama. Kamu ndak usah memaksakan khilafah atau memaksakan ideal. Mergo nasbul imam tidak termasuk ruknan fiddin, tidak mendesak-mendesak Ahmad. Jadi kemana ini loh? Kamu ndak usah memaksakan sistem terlalu. Sistem apa harus apa enggak perlu seperti itu.
Karena nasbul imam tuh laisa ruknan yu'taqad fiddini. Mulane kados Mbah Mun nggih fleksibel. Saraku wong alim-alim delok sistem pemerintahan cek republikan, cek mamlakah, kerajaan, cek sistem monarki itu rodok do fleksibel. Mergo masalah nasbul imam dalam mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah ki laisa ruknan yu'taqad fiddini. Dadi kira usah ngotot nemen-nemen. Fala tazi mongko aja melenceng sira an amri sang urusane ad-din al-mubini kang jelas. Dadi sing ra rukun agama mbok aja mbok tenani nemen-nemen ora termasuk rukun nek gegerem gak karuan biasa wae napa? Biasa wae. Nah, illa bi kufrin kecuali salah imam nganti kafir fambidan mongko buah sira ahdaw ing ahdal kafir. Wa monggo te Allah yakfina ku nyukupi sapa wa ing kita adahu ing pilarane imam utawa pemimpin wahdahu halis wijine Allah. Allah piyambak sing bakal menolong kita. Biwairi hada kalan saliyane kekafiran layu bakhora oleh apa sarfuhu mecat imam. Wale salan ora ana sapa imam yu uzaluden pecat sapa imam in uzila lamun ilang wa wasfuhu status sifate imam. Jadi misalnya ngene. Kowe milih bupati utawa milih gubernur. Pas mbok pilih iku nyuwun sewu gak zina, gak narkoba, gak korupsi. Paham ya? Ternyata di pertengahan jabat dia korupsi. Nah itu kalau dalam kaidah Ahlussunnah tidak harus dipecat. Meskipun boleh tapi tidak harus. Paham ya? Tidak harus. Karena apa yang mengharuskan dipecat kalau dosanya sampai kufur. Nah asal ketika awal dia tidak seperti itu. Ya, tapi kalau dari awal seperti itu ya dari awal kamu nggak boleh milih, paham ya? Jadi misalnya ono wong terkenal korupsi, ya dari awal kamu nggak boleh milih. Tapi nak mbok pilih soleh pas proses soleh jebule tengah-tengah jabat korupsi. Itu dalam agama tidak harus yuzal ya, tidak harus yuzal. Apalagi nanti kalau di yuzal terjadi fitnah azimah, misalnya dia punya power yang kalau dipecat bikin hara, malah sebaiknya tidak usah dipecat. Mergo la imamun husum khairun min fitnatin tadum. Eling napa? La imamun husum khairun min fitnatin tadum. Karena mendongkel satu kepemimpinan yang melahirkan fitnah besar luwih apik atok toleransi meskipun dia fasik. Nah, mergo mau ada pemimpin koruptor misalnya. Nak mbok pecat, dene gawe prahara atau gawe tragedi nasional. Tapi nak mbok barno paling banter mau korupsi, misalnya seperti itu. Tapi ya syukur-syukur ya agak usah korupsi. Tapi misalnya ini cerita, kan tentu kita mikir kondisi paling lebih buruk, apa? Lebih. Ya terutama ke bayangno model-model Timur Tengah. Timur Tengah kan gitu kan. Misalnya daerah-daerah tertentu ya Saddam Hussein lah dulu zaman cerita Saddam Hussein yang jangan semua Timur Tengah Saddam Hussein lah sudah yang contoh. Dulu Saddam Hussein kan menggulingkan pernah paman. Akhirnya terjadi revolusi. Ketika Saddam mikir ya revolusi. Artinya gini, setiap satu pemimpin tidak ideal digolengkan, kan melahirkan tragedi. Kayak Libya dulu, orang kecewa dengan pemimpin sebelumnya. Dikudeta Pak Gaddafi kan, Pak Gaddafi dikudeta, terus akhirnya Libya sampai gak berbentuk negara sampai sekarang. Artinya kalau nuruti ideal, malah sebuah negara itu gak punya pemimpin. Mendingan korupsi lah, bengak-bengok lah, sementing dia pemimpin. Karena kalau digolengkan malah kelasnya tragedi apa? Tragedi. Ngelola santri yang ngono, zaman akhir mondok utuh kafet khusyuk ngene-ngene. Iku masalahnya nak borusin yang pondok, iku malah ngegeng tok ndi-ndi. Oh coba dino Imam Syafi'i ora zamane. Paham yo? Dadi kampane yo nak ra mondok luwih ngeri. Tapi nek mondok aja bayangno ideal terus kok Imam Syafi'i, Imam Malik. Bocah kok aware zaman akhir kok bayangno ngono, wis keliru. Terus bapak elang bayangno ngono iku yo luwih keliru. Wong eling turunane sapa? Bapake dhewe iku bapak itu maca juz samae ra iso, bareng anake ra hafid ngamuk. Yo dekne dhewe latihan ngapal Al-Qur'an. Lan kula kepengin wali murid tau setor kula, ben ra nuntut anake nemen-nemen. Engger ra tau setor ngono iku. Patang tahun kok ra hafal. Lah jenengan wis dak tahun ra hafal blas. Aneh. Nah babi ku bela santri yakin boleh. Oh nganti mati tak bela nak babi. Kadang wali murid yo ora tau diri yo. Ngkarwan dekne ora iso maca kitab. Ya iya anak kula mun saged maca kitab to ora. Padahal mondhoke 7 tahun. Mun jenengan maca pesolatan. Ndekne dhewe maca pesolatan Jibril ra iso anake kon maca muin apa gledek tanpa harokat. Aneh-aneh. Ngono jenenge ra tau diri yo. Kula nate guyon tak kenang tenan, guyon ilmiah. Kula nate sak ruangan. Hanya beracara umum sak ruangan. Sak ruangan ambek desane Pak Kures. Ada Habib Husain, ada Habib Ali. Habib Husain mertuane Mbak Najwa. Ono Habib Ali banyak pisan-pisane Pak Kures. Mau guyon tok pancen wis bar acara guyon. Guyon paling menarik itu ada yang ajudan dulu teman akrabnya Gus Dur. Ketika Gus Dur presiden.
Guyon tok. Habib guyon. Jadi Mahathir Muhammad kan jadi PM itu umur 90 tahun. Singkat cerita ada seorang Malaysia diomongi mbek bapak. Anak ini ketika masih SMA. Nak belajar yang benar biar kamu pinter nanti jadi Perdana Menteri gak Mahathir Muhammad. Anak ini akhirnya kuliah S1 doktor. Doktor sampai umur 30 tahun, 35 tahun dia sudah doktor. Bapaknya umur swidak. Bapaknya umur ternyata pas bapaknya umur swidak Mahathir Muhammad jadi Perdana Menteri umur 90 tahun. 90 tahun Mahathir jadi Perdana Menteri lagi kan. Kemarin kan Perdana Menteri tertua di dunia kan Mahathir. Makanya termasuk yang inspirasi Pak Maruf Amin jabat itu ono sing luwih tuwa. Anaknya gentenan bapaknya itu loh, Pak belajar yang benar biar nanti kalau 90 tahun jadi PM gak Pak Mahathir. Bapaknya wasem maneh. Karena masih mungkin kan? Bapaknya wis widak tahun wis watuk-watuk digandane, Pak. Kalau jadi orang tua belajar yang benar biar pas tua banget jadi Perdana Menteri kayak Pak Mahathir. Mergo dekne mangkel wis dokter, sudah dokter gak jadi Perdana Menteri. Akhirnya diamuk bapaknya gitu. Paham ya, Pak? Dang to kowe. Kadang-kadang wali murid kudu dikandani kok ngono mau targetnya berlebihan. Tutup berarti wong ora usah ngono wis pokoke ya nak target ya oleh ambisi ya oleh tapi ya ngoco le. Zaman akhir anake karep ya mondok ya lanyah ya bener ya saleh. Ya wis jenengan Pak sing mondok kono pokoke berlebihan ngono. Tapi sing ngomong Jokowi, nek sing ngomong dosa sok ladap. Aku kiai ini sing ngomong nak macen berlebihan targete. Mana-aneh wae napa? Mana-aneh. Masalah pemimpin ya padha. Wong pemimpin zaman akhir wong ora nabi kok ya pemimpin ya saleh ya sayang rakyat ora tau salah. Kowe iku gawe syarat bupati ta syarat dadi nabi. Ayo takok. Paham? Aku penting pemimpin saleh ora tau salah peduli ya kowe gawe syarat dadi bupati apa syarat dadi nah jadi bupati wis pokoke asal umume wong ngene ora usah berlebihan. Mulane nek dari Nabi ora oleh dipecat asal saleh ra nganti kafir. Maksudnya itu terutama tadi ukurannya apa? Kalau dipecat malah terjadi praha. Ya terutama gak cerita di Libya. Orang dulu kan ketika membayangkan golekan Saddam kan urusan selesai karena Saddam Hussein dianggap oleh musuhnya sangat biadab. Setelah digolengkan ternyata revolusi sampai sekarang Irak tuh gak berbentuk sebagai negara. Rata-rata kan gitu kan kepenggulingan pemimpin rata-rata Pak kayak yang Syria kan orang kecewa dengan Bashar Assad mau digulingkan. Bashar Assad enggak mau. Akhirnya kan Syria sampai sekarang kan enggak berbentuk negara saking kreditnya. Beda andai kan ya sudah seperti itulah enggak usah dijelaskan panjang lebar walhasil mau kula ini nerangno kenapa akidah Ahlussunnah seperti ini illa bi kufrin fam bidzanna ahdahu fa wa yakfina adzahu wahdahu bi ghairi hadza la yubahu sorfuhu walaysa yu'zal in uzila wasfuhu. Jadi kalau ada salah-salah yang selain kafir, apalagi salah itu bisa dimaafkan atau salah itu lebih ringan ketimbang kalau ada revolusi chaos, maka kita harus menoleransi. Lane wa hadza ma'ali Ahlussunnah wal Jamaah kama alihil qaidah yuktafaru fid dawam ma la yuktafaru fil ibtida. Nah ini dalil bahmun al imamul khasyum khairun min fitnatin tadum. Imam sing lacut utawa pemimpin sing yacut, sing fasik, luwih apik timbang fitnah berkepanjangan. Elinge napa? Al imamul khusyum khairun min fitnatin tadu. Bahwa imam fasik, fasik sithik iku luwih gampang kita toleransi timbang nak digolengno jadi praha. Contoh paling gampang Syria sama Libya. Itu kayak apa orang merindukan pemimpin adil, bareng digolengno sing fasik malah terjadi chaos. Chaos terus panjang. Sama alhamdulillah kita dadi ahli sunnah apa? Wal jamaah sing duwe paham apa al imamul khusyum khairun min fitnatin tadum. Ya maulah misalnya gede bojo cerewet ngene-ngene wae sabari wae. Luwih lara status duda wis tak ngandel. Kowe pegatan. Terus meneh wong pegatan dititeni lho mek rondo-rondo. Iki dhisik di bojo ayu cerewete dipegat. Sampeyan aku nang dikonokno. Kan terus ribet kan? Akhirnya wong terus trauma, mbek raimu trauma kok. Pemene pegatan pipindo ping 3 wong kan nggih padha wong wedok kok sering dipegat sing lanang wong liya ngawin kan yo mikir. Kabeh wong lanang ra kuat. Tapi nek kowe sabar, kan paling banter mau diujar-ujari tok. Tapi metu-metu kan gagah, di bojo duwe, anak piro 5. Padahal sing tukaran anak dia anak itulah istimewanya kami. Ala keren kan?
Tukaran terus tapi anake wae. Wan jos apa? Jos. Wis termasuk keajaiban dunia kan malah keren. Nah, paham ya? Jadi wong yo mikir sing luwih ekstrim. Ya padha kowe endi atuk Joko tua asal untuk bojo asal wedok. Ya atuk untuk bojo asal wedok. Timbang golek ideal akhirnya ra entuk. Sing ideal ora gelem mbek kowe kan akhirnya ribet. Aku golek bojo sing nasab, sing pinter, sing hafidho, sing qanaah, sing ayu. Ya ora ono, umpama ono ora gelem mbek kowe kan. Lah akhire piye ya atuk rabi asal wedok. Kan terus gagah, payu ngawur. Ya cuman yo aja resepsi mari wong dosa mo. Iya kan? Oke. Waduh elek resepsi agar wong delok ngenyek, agar wong delok. Ah mari dosa ora ini mari dosa. Mari wong komen ya, Pak. Komen. Dadi ribet. Biasa wae bae rapi. Supaya mati sok ya mati. Rasa udang-udang kanca ya mati. Sing wae kaya mlebu neraka ya mlebu. Sing wae swarga ya swarga. Ini swarga malah lali kanca, saking widadari malah ra buta kanca. Nah yang dibojo ning donya wae elek cerewet ning swarga widadari akeh malah lali apa? Kanca. Ning neraka tambah lali siksa. Dadi sine wong gampang lali mon ta ngandel kula. Neraka ya lali kanca, ning swarga ya lali kanca.